Del ngene bareng ya ana lho Lur, kok tangga resik kabeh lho. Iki rajane rumput Nulangan. Iki sing ngel nek ning kawasan Kabupaten Tuban. Iki terusan lho kaya iki jenenge jleburan nang kene iki gampang iki nek ning Jagungan. Tapi nek Lombokan dadi wangel dhewe ngalahno iki. Terusan iki jenenge kecocak iki lho. Iki kecocak, iki ngene iki nek dimbero ya ora urip jagunge lho. Tapi iki gampang iki. Iki diliwati wong wae mati iki. Kuwi terusan neh iki nek iki jenenge suket wedusan nek iki lho. Suket wedusan iki gampangane wong ngangop wae mati iki. Iki gampang jabutane ya gampang iki. Ngene iki. Dadi wis pira iki 3 ya. Lho, duwe sing ngene Lur, ana neh. Iki, modele sukete iki langsing, babutane ngene iki. Ngerwawak niki Lur. Ngene iki wong kene nek ngarane suket putehan ya. Lamuran putehan. Nah, ngene iki ora sepele Lur. Iki kelas nomor 2 iki. Iki angele iki. Kadang-kadang iki nek disemprot iki babatan mati iki. Iki jingkrak iki ngis-ngis wong iki lho. Manggone dhek ning ngene iki kok oyote. Ning watu-watu lho, sampai di lampu pedhot Lur lho, ngene iki. Neh. Iki Lur. Nah, iki jenenge iki apa iki jenenge lali aku. Iki kena dienggo kuwi Lur, tapi iki ya suket Lur iki. Iki nek dienggo apa rokokan kuwi? Kena dienggo cengkeh iki jenenge apa kok lali aku ngarane. Iya, dienggo cengkeh. Mbah ya. Iki ngene iki ya ono, tapi iki gampang. Karetan, suket. Oh, ngene iki neh. Ngene iki sing molor Lur, nek aku ngarani suket karetan, mega molor. Iki nek kadung nglogeti jagung ngene iki. Lho, kluget-kluget ning ngene ya rawuh lho, ngene iki iso nek. Aku eling Lur, kapung eling iki. Iki mono suket geget Lur jenenge lho. Iki kena dienggo cengkeh iki ambune wangi. Suket geget. Lho, sing iki Lur, ketoke apik nek isih sakmene iki enak, gak ono sing pemek bibit Lur. Iki jenenge suket awun-awun Lur. Bayuh niki mono pabrike kene iki lho, sing pemek monggo awun-awun. Iki ketoke sepele Lur, babutane gampang, semprotane nek isih sakmene ya gampang. Tapi Lur iki nek wis gedhe dhuwure iso sak omah iki. Jagung wae ora apa-apa iki kelep iki jenenge awun-awun. Nah iki bahayane. Iki wong iso gerogan iki gatelen iki wong nek iki dimbero sampai ngembang lho. Iki mulane akeh iki pabrike kene iki Lur. Ngono ki mang ya. Suket. Nah ngene iki sing iki mang jleburan mang. Gampang tapi angel. Ndi teh? Wes iki wong kene iki pernah viral Lur iki. Iki jenenge suket plompong. Ana sing ngarani iki jenenge patrimas. Padahal ora ono mase blas lho. Iki jenenge plompong patrimas. Iki ya bener ketoke gampang Lur, tapi iki ya pernah ndablek. Magonan iki bolong tengahe. Lho, iki melompong tengahe mlayu jenenge plompong iki. Lho, bolong metu ketahe. Iki ya pernah kangelan wong tani ngono lho Lur. Ndi? Iki. Lho iki Lur. Nah, iki jenenge empringan. Iki bawatan mangingis mati Lur tapi bawatan. Lho. Iki ngarani suket empringan. Lho. Ngrawek iki kakake suket lamuran mang iki. Megonan godhonge kaya godhong empring. Godhonge kaya godhong empring. Tapi iki ya angel termasuke ngono lho Lur.
Lamuran kaya ngene nek ngrubung jagung. Kaya ngene. Oh, lulangan lur, kembang lho. Iki sing rajane iki lho. Iki disemprot obat ngengeh iki guyu. Mbekik. Kaya wonge. Nah iki. Nah, sing iki lho. Iki jenenge suket apa mang kanggo greget lho. Suket geget iki ya ora patek akeh, tapi lumayan angel iki patenane. Tapi iki keistimewaane iki kenek digo gawe cengkeh lur iki. Nah, ngene iki lur. Iki jenenge suket. Wong kene nek ngarane suket PDI. Mbah nek apa kok darani suket PDI? Mungkin pas iki metune iki pas ana coblosan wong sing akeh milih PDI ngono lho. Ya ana sing ngarane iki suket Lamongan. Nah, ana sing curiga iki metune teko Lamongan ngono. Iki yo bangel lho iki. Nek wis kadung ngono iki iso 3 meter dawane iki. Oh, ngene iki. Ngono lho ya. Iki sing iki kena digo gawe cengkeh. Sing iki kaya mang batak sampekno jenenge iki kecocak iki kena dimasak, kena dicemeding. Ngono lur. Dadine ya duwe suket-suket. Ngono sik ya. Nah nek wis gedhe, kecocak iki kaya ngene nek wis gedhe. Tapi guys krasa lur batak wus-wus iki. Gedhe amene ya iso sak wong. Terus kembang tapi ambune wangi iki. Ambune wangi. Sementara kuwi sementara sukete macam-macam ini kene iki sekitar ono 5-6-an lah.